Gur Makmur warga masyarakat Dusun Depok anggenipun nembe kewala nindakaken werdi dusun menika sarana rebat utawi rebat buceng gunungan ingkang saking Bapak Kyai Adinuddin mugi-mugi bumi nipun ingkang dipun bersihkan dipun bersihi dusunipun bersih segala-galanipun. Mugi-mugi sedaya masyarakat Dusun Depok kalih bumi lan napa ingkang wonten isinipun tansah manunggal dados tunggal, dados kanca, dados dulur. Mugi-mugi saged bantu dumateng kula panjenengan sedaya. Menika sanyata mijil saking kita Wonosobo saking Binangun Watu Malang Wonosobo tansah jati katentemanipun ing masyarakat rakyat Padusunan Depok Desa Kisi mugi saged Mboko Lestari Praharjo dene badhe ngwati buku tansah kemarifat wong Jawi aku prakoso yatan ambil kasus ing alat dan sepuh sedaya yang kula hormati, Bapak tokoh masyarakat sedaya yang kula hormati, Bapak RT RW Linmas, Bapak sahabat Banser, Pak Rakyat Muslimat dan seluruh sedaya masyarakat Dusun Depok yang kula hormati, dan mugi-mugi dipun muliakan Allah SWT. Yang pertama monggo tasbih empal manunggal dalam acara Menteri Dusun wonten ing Dusun Depok. Alhamdulillah sami ujeng sehat waras dateng nggih. Alhamdulillah boten maling sampun. Acara menika alhamdulillah berjalan. Monggo. Bapak Ibu sedaya kula hormati, niat panjenengan sedaya merti dusun utawi sedekah bumi tahun lalu sampun dilaksanakan menika ruwat bumi saking Bapak Kyai Adinuddin. Mugi-mugi bumi nipun ingkang dipun bersihkan dipun bersihi dusunipun bersih segala-galanipun. Mugi-mugi sedaya masyarakat Dusun Depok kalih bumi lan napa ingkang wonten isinipun tansah manunggal dados tunggal, dados kanca, dados dulur. Mugi-mugi saged bantu dumateng kula panjenengan sedaya. Lan saking kawula atas nama Pemerintah Desa Krinjing
namun sakit dengakaken dhateng sedaya masyarakat Dusun Depok khususipun mugi-mugi tansah pinaringan wilujeng sehat waras panjang yuswanipun ingkang berkah manfaat pinaringan rezeki sing kathah sing halal barokah manfaat dumugi mugi-mugi sedaya cita-cita panjenengan sedaya panjenengan sedaya dipun kabulaken Allah Subhanahu wa taala. Ngaten mawon kirang mohon langkungipun kawula yang ngapunten kawula akhiri wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya subur makmur warga masyarakat Dusun Depok anggenipun nembe kewala nindakaken werdi dusun menika sarana rebat utawi rebat buceng gunungan ingkang dumadi saking biji palawija menapa dene pala kasimpir pala kapendhem pala gumantung wujudaken syukuripun warga Depok dumateng Gusti Kang Maha Kawasa. Mugi-mugi ingkang samiya tetani tansah sangsaya makmur sangsaya gembah limpah subur lawan makmur samiya subur kang tinandur samiya kebak rezeki saking Gusti ingkang akarya loka. Napa dene ingkang makarya wonten ing saindenging papan wonten ing sadenga papan mugi tansah berkah barokah rezekinipun ingkang kagungan usaha saged ana tansah lancar tansah pinayungan ridhaning Gusti kang akarya loka ora sangsaya kak nanging sangsaya kebak. Amin amin ya rabbal alamin. Ini nama ganti kantuk lubis ya. Ini gambarake teng dalem wah lubisnya sok bakal kantuk lubis bakal sak gembelo sak ini sirah kebu ya amin. Moga-moga kan kantuk kacang ya. Menika polong simpir moga-moga tanamipun tansah ijo kadang dene kacang kang nembe iki polongipun ini damel gunungan menika. Sabenipun wah sak lengen-lengen dene rasane menika pala gumantung wonten pala kependhem wonten nggih menapa kathah sanget menika wonten tela purung wonten mukul ya kathah sanget menika pala kependhem wonten jahe kunir lan samudayanipun wonten pala gumantung menika wonten pisang wonten menapa kata sanget kala gumantung cipir lan samudayanipun mugi-mugi gambaraken dina warga masyarakat Depok menika anggenipun sami tetani tansah dipun paringi subur paringi tumbuh dipun paringi panenipun ingkang kathah sarta saged nyukupi ing kebedahan. Menika wonten soto utawi bako warga Depok menika kathah ingkang dagang bako ingkang taneman soto mugi-mugi njing sotonipun paringi menapa dene larang dipun paringi tumbuh sotonipun sarta saged nyerapi wonten wujudipun terong menika ingkang lenceng-lenceng wonten terong bentuk wonten derek nggih terong wonten timun yen wis dititi aja padha gumun warga Depok iki pancen sarana subur warganipun sugih bondo bandu timun yen wis dititi aja nganti gumun gedang wonten gedang utawi pisang gedang yen wis digeget tebar manjang moga-moga warga masyarakat tansah kacukupan sandang pangan ugi wonten napa cacahipun menika kathah sanget kentang sampun jenjering kakung menika kagungan mugi saged bembelo-bembelo kadya-dene ingkang dipun suwun menika wonten apa malih menika Bu
Wonten ingkang tanam jeruk wonten niku wonten jerukipun ya. Jeruk ugi ngaten. Wonten palawija wijodipun menika jagung. Ana jagung kuning, ana jagung putih. Jagung menika tilaranipun para sesepuh ringin. Dadya dados rezeki kang utama muga-muganipun bapa saged kacukupan wasta tegesipun kacukupan sandang panganipun. Apa ingkang dipun sejo tansah dipun kabulaken Allah Subhanahu wa taala. Menika wonten napa Pak wonten malih? Kathah sedaya sampun dipun bagi-bagi nggih. Mugi-mugi murakabi kagem warga masyarakat Depok mriki tansah kacukupan sebiyanipun. Amin. Amin ya rabbal alamin. Saben-saben utawi padatan wonten ing wulan sura menika nindakaken perdiusun mugi-mugi satetana resik saking memala, resik saking rindu, dipun sagetaken saking rezeki, dipun tebahaken saking bilahi. Kula ngabiji minangka juru pangandhawara nderekaken kirab budaya dinari kalenggahan injang menika tartamtu kathah kelepatan sebagirangipun punapa dene basa ingkang kirang trapsila, punapa dene panyandra ingkang kirang mungguh panjenengan saking lenggana nyuwun sesamudra-aksama. Salam rahayu, rahayu kang sami pinanggih kangge warga masyarakat Depok wonten ing ring-ring menika ngantos sak majengipun muga tansah bagya mulya.